Ya tinggal macam-macam. Kualik boleh. Cocok. Jadi ini sih sepo-sepo ini nih sambil kacamata apa ya? Yo kualik ini loh mas. Sepo iki. Ye. Ye. Awas. Kita sangar ya mas. Sangar. Sangar ya. Oke. Kawan-kawan, mari kawan-kawan.
ini saatnya Anda semuanya balas dendam ya. Biasanya panjenengan lagi konten di sesak jalan. Ayo ini kancane dadi sasak kabeh ayo. Ayo ayo. Os. Yo. Dua nih. Yo. Ilmu ibu kelakon dengan laku lekas setelah tegas tegas nyanto sati setiap utia mengekesih teranggono dengan wilut sensia saged dumateng para pamirsa para pandemen kesenian Jatila.
Terus wonten adicara syawalan YouTube kreator Jogja. Nggih, minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin luar biasa. Ini hanya karena dulu awalnya do konten akhirnya jadi keluarga. Jadi sedulur. Biar aku ki acara nyanyi ki ruwono YouTube. Urung ono Mas. Sik nyoteng gak dhewe urung ono Mas. Ono sotek gede-gede lho ya. Gede-gede. Oh, sing cilik-cilik iki ono Mas. Ya, nika sampun dadi monggo Pak Pawak ditebas riyen. Monggo minggah nongko konco-konco wingking derek. Warnanya bos, oke bos. Ya, Jen. Sesuk aku nek dadi atau ta? Ya. Nek dadi aku yang njaluk mawar kuning. Nek kowe nambane kembangnya kudu mawar kuning. Kuning. Nek orang kuning emang ora mari. Ngamuk. Ora mari aku nek warnane ora kuning ora mari. Kecuali siji Mas. Nggih. 1.000. Oh, ayo. Mari ya Mas. Dituntungnya mlebu. Ya. Langsung warna kuning Mas, monggo. Enak. Nah, Apa kalau wanita
Oh gimana Mbak Cita? Iya. Rada wedi aku Mas. Iki cara-carane jembian zaman turang go sinden kaya ono sing dadi tenan ono sing ora. Lah ya, iki ngono masakno lho ngono iso temu masa depan Mas. Oh iya. Hampir saja. Hampir saja. Oh, hampir saja menyentuh masa depanku. Segitiga bermuda. Ayo kan. Jadi aku rada miring dene anakku ya Mas. Ya karena lu jenengane kesurupan. Oh. Kesurupan duitnya gatel. Jenenge hantu gatel. Astagfirullahaladzim. Ngene iki koyo dhewe iki ngene-ngene iki. Nek koyo dhewe kan kang serupan hantu mik. Niki hantu tukang bakso. Oh, heeh. Dadi iku tarikane abang tukang bakso ngono ya. Request lagu. Lagune napa, Mas? Mbah De. Lagune napa, Mbah? Iki sing rada medeni iki, Mas. Iki rada ati aku. Ini didatangkan langsung dari selatan loh iki. Tapi selatan ini tidak gatel-gatel loh, Mas. Orang bercanda ya. Permintaan ada yang live YouTube nggak Mas semua atau lagi? Nggak ada. Nggak ada yang live ya ini. Delokne ngomah. Oh iya. Gurene. Gurene. Oh, ada Mangsamu. aku tidak. Ben bali modal ora. Iya. Ono mangsamu bayar dhewe iki kok murah. Oh, larang ya dhewe iki ngawur kowe. Monggo kanca-kanca langsung ikut. Mas. Ayang-ayang. Dere, tinggalkan Tristan. Oke. Ya, boleh monggo. Engko ngedekne nek delok apa ku jenengane syutingane ngono paling peke ora aku terus minta maaf ra. Mbak ngapunten kula kang serupan. Tak terus esuk iki domen-domeno kang serupan lho.
seliramu baik. Iya, jenenge turang go YouTuber, dumite ya wonten. Kayak dhewe ke kudu go sindir yo dadi yo karo nyetelnya. Nyekel mic. Heeh, bener banget. Luar biasa. Luar biasa. Mbok sesuk ana turangga yoga ngono ya. Kene engko gowone saran ngemplak sing nyanyi. Ayo masuk ngono. Iki kok suwuk men digowo. Ayo. Turun Mas. Ya. Oh iya, sik bar iki ya. Heeh. Ya, siap. Heeh. Yo, rezeki ya Mas. Ya. Sepiro Mas? Ojo lali Agak ke atas. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu apa sliramu ora rasa aku kudu sambat karo sapa. Akhirnya cepat. Aku tetep terkejut Mas. Iki mau kita arek ngulung-ngulung aku apa kepiye ngono lho Mas. Ya ampun, ditakar kenyot jare. Ya ampun. Terkejut tuh Mas. Terkejut banget ya. Nah, wis ditutup kowe Mas ya mari. Kamera rese. Heeh. Ya mari. Nyamari kan nyamari. Kok mulai-mulai aku kok berbadan doang kok Mas. Kowe kowe iki kena angin kowe meteng ya ta. Ya. Ya wes ditarik. Wah, bahaya. Tak suwun rino lan Hey. Rampung tadi. ya ora apa-apa Mas. Ya apa-apa. Iki kurang sampai dua Mas. Ora apa-apa. Berapa? Oh, enggak ngomong mana? Oke, Nggih. Ninggalkan terus sampun kabar. Pripun Pak Pawang? Tarik dulu. Oh, nggih. Nggih, monggo tarik dulu, Mas. Ya. Ya. Yo. Ya, Mas Anak bakso. Ya, ya, ya. Yo. Sembuh, wis. Salah dodol. Keamanan. Konten ini Ayo, tidak mikir, kancane. ayo, mana kayak mikir. Yo. Oh, sing ngangkati kayak gini, halo.
Mas Isna. Yo, Mas. Yo. Ah. Yo. Bawangnya apa hiji tok? Tentunya sudah kembali ke Patok. Sudah. Naik apa mas? Naik angin. Yo. Saya siji. Oh, sewu loro. Sewu loro, Mas. Cuk. Cuk. Turun Iki lho. rasa jroning dodo. Turun mari rasa kangenku. Lagi penuh saka depan motor. Isih turun iso kaku tombo. Ojo, ora bisa ngapusi rasane hati. Bola bali wis tak laleki, malah tansah eling bae. Siji
konco ayo konco konco sing prasaja ayo sing ayeno konco bangun desa. Wanggong sih Mbak Dita. Anggong dulu Mas. Ya. Oh. Satu lagu. Anu di. Itu apa? No. Sekedap. Anak gede. Anak gede. Waduh. Anak gede. Dodol ning anu. Iki lho ning bakso iki lho. Ning bakso. Oh, kudune sing nambani Mas Prasojo kok ya. Wah. Aku ngabus, Bos. Iki wis iki ketuane Ganu wis Ganu iki Pani gede Pak Sus Daryanto Pak Sus channel masak komplit beli ya. Oke, langsung. Ya. Aku ayo iki lho wis. Aku piye aku? Ora. Kancane derat. Wah, lah kok ora diakoni piye to iki, Bu? Ya, tadi ya. Iki jarane dipenake bapak. Teke. Yo, anakmu. Yo, langsung ya Mbak yo. Yo, langsung ya Mbak. Yuk, mapan ning jaran meneh, mapan ning kon panggonmu. Manggen. Sing penak. Yo, kon komplit. Assalamualaikum. Kiprae. Yo, langsung. Alon. Yo. Alon. Coli. Colki, yo, colki. Yo. Mana? Yo. Saya. Yo. Niki mang itu fokus tugas lagi. Terus dia fokus tugas. Niki tereng tinggal wow. Caranya sama lagi. Carane api. Bes. Kalem yo. Mami yo ora kenal. Yang minta maaf kalau ada salah. Bisa sama-sama siapa? Mana? Di sana, di depan. Wes teke. Senang berarti dia. Pun ketahuan apa Pak? Agenda. Wah. Om Sus, kom sini sing. Aman.